miat langening alangyan aglar pandam muncar om tinon lir kekonang surem sorote tanpa adang kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mong sokatiko imonaweng ring ujongan colo senen karya wigena miwah isining ana lahing kono to wae mundur parasen sanggya para sata Kurawa awit pituduh ngerki ana Patih Harya Sengguni rame gumuruh suwaran samarga-marga watak wantuning para sata Kurawa ingkang datan muruh watak ing tata krami samarga-marga mung pating glidro gawe guyon sak nggon-nggon rame swaraning bala rebut dujung lampahe nganti mrubul kaya baloba wali kenya balo-balaning pundung wali kenya laron kaya laron mijil saking pundung brubul datana pedote lampahing baris kaya sela blekiti selaraning watu blekiti semut semut ketiban watu krap piyak watanga gathik yaya gudhaka katuban warik busana ing samya putih kumpul kang padha seta kaya manuk guntul nebo ing rawa ingkang langking padha kresna kaya dandang aning pasetran kuning padha beta kaya podhang binuril lampahing baris sigra makuwon krana kasabut ing dalu nena kawusa mangke gandeng kang minurusi teng kawi ingkang mapan ing praja dasaring samudra mila kaya angucakake aluning Jalaniti
Brahmarkata Sunaring Hyang Arga ingkang mijil saking Cakrawala rantak-rantak soroti kang nyeblak langit biru sami sakala biar pacar lumaing bantala keblat papat dadya cetha wijang tetrawangan mega pethak lamat-lamat sirna sinapungan Becara Prabawa kelawan prabaning Sang Hyang Arga Sunaring srengenge tumanduk toyaning samudra satemana daya pangaribawa kang ngubul ndedel nggayuh ngawiyat dadya mega lan ampak-ampak hanenggih mongko sambuing kandha ana pitataning titah ingkang mapan aning dasaring samudra nenggih ing kono negara Jembar ingkang winastan tirta kadasar aja dupeh dumununganing dasaring seganten suprandening kono datan pae kaya ning daratan labet kaprabawan Sang Yaksendra ingkang sekti mandraguna ingkang ayasa gedaton sinten to jejuling Sang Yaksaraja nenggih ingkang jejuluk Sang Prabu Kuranda Geni lumrah ingkang padha mestani Kulandara Geni buta sak gunung anakan gedene netra mencorong kaya surya kembar grana mungal yayah cantik baita pojorangah isesyung yayah pedang ligan gumenjleng sudukane tinatah mendat jinara menter sinuduk putung tinumbak bengkung yen segu kaya gluduk yen petak kaya gelap ngampar nalika samono deng lengkasine waka sinten to ingkang mungguhe ngayuntuh menika ingkang putra kinasih nenggih Raden Kartawiyoga parape ngawingkengaken Rekyana Patih Ludra Parimuka pepaandher sangganing para prajurit bacingah tegese campuring wadireksasa miwah menungsa dadya mangkono panglucitaning Indra lamunta kababaring lisan yang lunging kadung malengkong lir kawersan om
pindha keswa lukar yaksa kura rupa risedeng narendra yaksa lalaku kan mawalengkan gambira maranga sesya metu Prabowo klesos lan pragampa kara mawalian Tetya Durbalarsa curnaning lawan Wiratrilodra Dong tetewan Kalalodra dewaku anakku nggih anakku Kartobiyoga kula wonten dawuh ing pangandika Rama wajibe wong tuwa menyang anak iku ora liya mung nuladani menehi conto ngandani nenuntun jiwane marang karahayun kosok baline sesanggemaning putra menyang Sudarma iku mung kudu ngabekti nurut apa ingkang dadi dawuhe njaga apa ingkang dadi keparenging wong tuwa Kartobiyoga nadyan aku iki tinitah dadi raksasa ratuning bangsa buta suprandene aku isih eling marang hateking kautaman ingkang nyatane darmaning wong urip ana ing alam padhang iku muhung ana tepi saka kaparenging dat kang murweng dat tinitah kudu gawe sengseming sasama nanging ya gene nggonku miwiti tumindak kadarman wiwit kuncung nganti gelung parandini babar pisan nganti ana unen-unen anak ngibarate kaya dene kacang kang ora ninggal lanjarane mongko lanjarane becik lah kok jebul tinemune aku anak-anak mrengkang saka jejering adil lan bener Kartobiyoga kowe elinga ya ngiringa dikepiye wae tumrape wong jejodhoan iku siji ngoyak dura siji ngrusak pagrayu
luwih-luwih tumindak colong jupuk ingkang dudu wajibe kuwi bakal ngunduh karma pala. Aku dadi wong tuamu mung menang ngelikake kliruning patrapmu. Lan aku ora maido jejering rasa tresna ingkang mrentul saka atimu nggonmu gandrung kapirangu klawan atmajaning Prabu Salyapati Mandaraka. Nanging dalanmu kang mbok tempuh ingkang kleru. Upama ta kowe gelem matur marang pun bapa aku ingkang saguh ngebon esuk ngudan sore andhodhok lawangi nang jambe suruhe. Kiraku nadyan to aku bangsa yaksa, yen taku bisa matur kanthi angarah ngirih anuju prana memalat memiluta ana ngersaning Prabu Narasoma bakal mulung penggalihe kanthi sukalila maringake atmajane wadon Dewi Rawati. Nanging ya kene kowe tanpa matur marang pun bapa malah tinemune samengko putrane Prabu Salya wis cumandhak oneng tirta kadasar merga kowe laku cidra dusta marang darbeking Prabu Salya. Kartobiyoga, aku mung ngelingake marang kliruning patrapmu ya nggih, wong nandur kuwi bakal ngunduh uluk. Mongko sak bisa-bisa wong kuwi kudu tumindak witing susah bebadrane tembene pengarep-arepe bisuwa bungah. Kudu gelem nglakoni sedhih babarane besok bakal nuwuhake pemanggih. Yen diwiwiti sangka cuwa babare besok bakal kuwasa. Wiwite saka wirang babare mengkone bakal antuk pepadhang. Yen ribet bakal entuk saged nanging kabeh mau kowe kudu ngarah-arah. Nulatopun bapa nggonku gandrung marang panembah iki tak sangkani saka mawas diri. Lan pun bapa Srawung kelawan para muni lan para sewa sugata uga aku ndedonga meminta marang pangwasaning dat kang murweng dat supaya besok aku ngambah ning pamancat metu dalan ingkang sakmestine nanging jebul durung paja-paja kasembatan pangidamku samengko wis kesandung saka pakartining anak lanang ingkang culika. Ora ana tembung maneh kejaba mung balekno Dewi Rawati. Wangkang grasa sumbar lindu bumi gunjing Sumaluduk guntur ketok ngokang colonidi. Rama Prabu, kula nuwun sewu. Mestenipun anak mulah menika bapa pradah. Ngono kuwi walak-walak polaing anak bisa diturut. Yen to polaing anak mau tumuju marang kautaman nanging kowe wis sasar susur tumindakmu. Wontenipun kula lajeng ndesta Dewi Rawati ciptaning manah kula. Kula sampun anggadhahi panyokra bawa bilih. Bangsa yaksa menika mboten badhe tinampi. Mboten badhe Prabu Salya ngulungaken atmajanipun dhateng bangsa yaksa. Kowe ora ngerti. Prabu Salya kuwi sapa? Nalika isih nom jenenge Raden Narasoma. Garwa Dewi Pujawati ingkang saiki dadi Dewi Setyawati kuwi atmajaning Pendhita Yaksa ing Ngarga Belah. Begawan Bagaspati kuwi buta. Ya kene Prabu Salya teka ora nampik marang turasing yaksa. Menapa dipun kinten kula mboten mangertos lelampanipun Prabu Narasoma. Saking dongengipun Togok Teja Mantri
wontenipun Raden Narasoma ngantos gadah garwa Dewi Setyawati menika ugi lampah ingkang kirang prayogi. Malah kalangkung tumindak nistanipun Prabu Narasoma. Piyambakipun seneng nangkane nanging emoh dhateng pulutipun. Nyatanipun boyong Dewi Pujawati inggih Dewi Setyawati kanthi srana mejahi mara sepuhipun Begawan Bagaspati. Mila saking menika kandel kumandeling raos kula mboten badhe tinampi ngreh pasuwitan kula. Nyeti Dewi Rawati Mandaraka, Prabu Salya mboten badhe marengaken atmajanipun kula garwa. Nggih kanthi raos sing mekaten kala wau lajeng kula colong. Sakmangke kula papanaken wonten ing keputren Tirta Kadasar. Terus karepmu piye? Namung Rama, ngantos dinten mangke Dewi Rawati mboten kepareng ladi satataning garwa. Malah piyambakipun ngawontenaken bebana. Purun kula garwa menawi dipun wayah kalian sederekipun kalih pisan inggih menika Dewi Surtikanti lan Dewi Banawati. Mila ciptaning manah kula nyuwun pamit ngarsa Paduka Rama Prabu. Dinten mangke kula badhe bidhal dhateng Mandaraka malih. Surtikanti Banawati badhe kula dosta. Agya trisang kabirang rinangkul kinempet kempet. Latala. Anakku ngger anakku. Dadi gunemku sak keranjang gambir iki mung metu kuping tengen. Mlebune saka kuping kiwa tegese kowe nganginke gunemku. Dikepiye wae pun bapa ora bakal mengestoni. Najan Paduka mboten mengestoni dinten mangke kepeksa kula bidhal Rama Prabu. Nemoni lelakon apa kowe Kartowiyoga?